Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli iki. Aku ameh piknik neng Gunung Kidul. Nggih. Nggih. Iki melu, Mak. Iki aku ameh neng Gunung Kidul. Oh iki. Keseruane ngene iki. Sing arep piknik. Oh. Wes. Yo, engko tak sepilke bise ya. Iki tak iki. Badal. Iki mlebu nang YouTube ku ndi Pak RW ku ndi Pak RW ku. Wes. Lho, iki butuh iki bendino enek Pak RW. Butuh iki enek Pak RW iki. Wis ora lali karo Pak RW. Rucut penting ngoten nggih. Jadi mungkin Mas Iki bise iki lho, bise.